Suasana besok ini mau lebaran ya guys, ini tandanya ibuku wes nggawe lontong guys, nggawe lontong 2 kilo. Kakak ibuku nganu iwak. Iwake 3 kilo. Iwake watos. Metu tekan freezer guys. Iki di ayam laos, iki digawe punggahan, digawe ambungan mengko bengi. Bengi ya, Be? Kayak punggahan mengko bengi. Di bumbon-bumbone guys, pating gelegar ya apa iki wis berantakan ra masalah. Iki ayam laos sing digawe ater-ater besane si mbokku. Iki adikku, iki sing momong anakku guys, kalau gak ngono anakku pe kowar-kowar. Iki prosese ayam laos. Iki bumbune iki laos. Ono dong salam, dong jeruk. Iki mengko Kan micin. Bisa tapi gak ayam itu. kurang kayak cinmi. Ya micin udah. Ya. Sak cukupnya guys. Ya, terus penyedap kaldu ki rasa sapi, sing nganu ayam tapi ki rasa sapi guys. Diublek sampai matang kok guys. Kok saya enak darah iki kurang bersih iki. Oh, metu tekan freezer. Iki wortel, iki cecek. Cecek iku kulite sapi ya guys. Dimasak santen digawe lontong, gendengane lontong. Ngono guys. Nah, iki wis mateng wis tak godhog kabeh. Kari goreng tahune mari ngene guys. Sik. Iki proses godhog lontonge iki guys. Dandang iki 5 kilo. Tak urupno dhisik dedek gani dulu. Genine mau tak matek. Iki jemblungne jam 10:30. Engko kira-kira 5 jam baru dientas ben tanek lontonge, dadi ben gak gampang mambuan ya guys.